Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Al-Kiram Bapak Kiai Haji Ahmad Soleh Abul Yamani engkang tansah kawula tega-tega mohon engkang kula hormati kator sesepuh binis sepuh tokoh agami tokoh masyarakat sedaya kemawon engkang tansah kula hormati lan sedaya masyarakat engkang hadir dalam menika engkang tansah kula hormati ugi. Sepindah monggo tansah nyosaken puji syukur dalah Allah Subhanahu wa taala engkang sampun pinten-pinten paring kenikmatan arupi taufik hidayah serta inayahipun sehingga kita dalu punika saged kempal wonten panggenan kanthi keadaan sehat wal afiat boten wonten alar setunggal napa punapa amin Allahumma amin. Boten kesupayan selawat saha salam mugi kujuk kulder katur dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam engkang tansah kita tega-tega syafa'atul udhma'ipun bijing wonten dinten yaumil qiyamah amin Allahumma amin. Hadirin muhtaramin engkang kula hormati boten kathah engkang badhe kula sampaikan sepindah inggih menika kula minangkani saking panitia pelaksanaan pengaosan dalam rangka halal bihalal. Kaula ngaturaken matur sembah nuwun dumateng sedaya panitia baik engkang sampun berjuang saking tenaga lan napa mawon bondo donya engkang sampun dipun perjuangaken kula ngaturaken matur sembah nuwun ananging saking panitia boten saged bales napa kemawon kaula minangkani perwakilan saking panitia ngaturaken sugeng rawuh papan palenggahan ingkang sak wontene menika lan saking panitia boten saged maringi pasugata napa punapa kaula minangkani saking panitia nyuwun ageng pangapunten ingkang saageng-agengipun boten kata ingkang badhe kula aturaken ananging babile kula matur awal dumugi akhir kata kekhilafan kata kekirangan menika sedaya tasih bodhone kawula asbab menika nembe sinau wa ngapunten cekap semanten kalau dari wallahul muafiq ila aqwamit thoriq wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng panjenenganipun sederek Kusnadi kalau terakun matur sembah nuwun. Dumawa hadicara ingkang salajengipun inggih menika istirahat dumateng panitia wekdal kula aturaken semoga. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi alamati ana so papat ba'dani mu'min anut ing syariat kandihin
Indo mulia ageng ing wong tuane ya Rasulullah salamun alaih ya Rafi'ah وتروجي عدف تيجي راك العالمي يا أويل الجود والكرم يا رسول الله سلام Thank you.
Bushra lana what?
Wandini acara istirahat kula kinten sampun cekap. Dumawa adicara ingkang salajengipun inggih menika Maidah Hasanah. Ingkang badhe kaasta panjenenganipun Al Mukarrom Kyai Haji Ahmad Soleh Abul Yamani. Dumateng panjenenganipun wekdal saha panggenan kula aturaken. Semoga Laidan bin syariatil wala wajaba syukru alayna mada alillahi ta Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi tafarrada bil 'izzi wal jalal wa tawahhada bil kibriya'i wal kamal. Ahmaduhu subhanahu wa ta'ala ala kulli hal. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina Muhammadin nabiyyil mustofal kamal wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyatihi ila akhirid dunya wazzawal. Wa qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, bismillahirrahmanirrahim, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu 'iddat lil muttaqin. Wa qala aidan, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, ya ashabi manil muflisu, qalu al muflisu man la mata'alahu wa la dirhamalah. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al muflisu man mata hamalatainuhu wa khata'uhu li ghairihi wa hamalal wajibatu mir rabbih. Amma ba'd. Julasaul kurama wal a'iza wal fudula, para alim, para kiai, sesepuh binisepuh, sesepuh ing masyarakat dalasan sagung, sesepuh ing agami ingkang dahat pinundi pundi. Ngopo tek diduduk siji? Dodok-dok. Puro pangemban-pang bating projo, puro satriyaning nagari pangayomaning poro kawula dasih ingkang setuhu pantes sinudarsono. Ngoten niku nggih belajar wis ana nek 2 taun lho Mas. Bu, paham basa kula, Bu? Mboten. Bapak paham basa kula, Bapak-bapak? Ya Allah Gusti.
kula niki wau nyawang sing rawuh dalu menika tak delok Cina ya ora, Londo ya ora, Arab ya ora, India ya ora. Tak delok-delok niku rata-rata Jawa. Ngira iki. Tapi nek tak aturi tausiah nganggo basa Jawa sing paling alus, sing paling santun, kok dak mudeng jenengan iki Jawa asli apa keturunan? Keturunan. Kula niku eling nek keturunan niku kula rumiyin nate tumbas wedhus ten pasar pon. Kepanggih tukang dodol, maturi ngeten, yai niki mindo kula sing ageng niki namine Jawa Lempit. Jawa keturunan Lempit. Niki Jawa Koplok. Niki Jawa Randu. Niki Gibas. Niki Jawa Kacang. Lah terus ngendikane sing keri pisan niku keturunan Jawa Kacang. Lah jenengan iki keturunan Jawa apa sampeyan iki? Sami Jawa Kacang. Nek tak delok kok member kupingi padha cilike, kira-kira. Cobi kula teraske ngoten nggih. Para Tring Sutresna budaya adiluhung. Ingkang agung memardi mardawaning budaya luhur sumrambah para sanak kadang mitra pitepangan ingkang winantu ing sukarahayu. Niki dereng mudeng tunggile. Maksude para alim, para kiai ingkang dahat pinundi-pundi, kiyaine panjenengan sedaya ingkang hadir wonten menika majelis sinaosa mboten kula sebat setunggal poko setunggalipun. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Iki ta sing lagi lahir kira bagi. Berarti sing remaja nih terus dewasa nih yo koyok ngono kuwi. Pangeten nek koyok ngono nggih. Tak kira ora isa halal bihalal kira nggih. Maksude niki ingkang kula aturaken para alim para kiai ingkang dahat pinundi-pundi kiai ini panjenengan sedaya sinaosa mboten kula sebat setunggal poko setunggalipun ingkang kula hormati menggah perjuanganipun dateng agami Islam. Sampun Bu, sampun Bu, sampun Bu. Mergo kampung dukuh desa niku nek ora duwe kiai, rahmate Gusti Allah angel medune. Kampung dukuh desa niku nek ora duwe kiai, kasih sayangi Gusti Allah angel mandhape. Kampung dukuh desa niku nek ora duwe kiai, rezekine Gusti Allah yo angel medune. Untung jenengan iki kagungan kiai. Kiai ini kok kayaknya kok cilik-cilik macam ini. Gua tuh ngatas kiai kotang. Kiai kotang kan rotok ombong itu. Sing korikmu tak suang sawang Ustadz Rohim itu. Duh kok cek cilik ngono. Ben kaya semuanya kuih. Malah sing imami tahlil malah cowilik meneh. Jadi kampung dukuh niku nek ora ndek kiai. Jangan berharap rahmati Gusti Allah mandap. Mergo donga-dongane kiai niki sing ndadekno kasih sayangi Gusti Allah mandhap saged panjenengan nikmati sedaya. Amin Allahumma amin. Sing kaping kalih kula aturaken pangemban-pang bating praja para satriyane nagari pangayomaning para kawula dasih menawi wonten desa Cepogo menika bapa petinggi dalam staf-stafipun ngantos RT RW Linmas BPD termasuk bapak sing ngedum banyu. Sing makine mu bapak sing ngedum banyu nggih. Ladu Pak nggih. Ladu nggih. Oh pelayanan to. Kula niku nggih curiga kok. Wong tukang ngedum banyu kok awake kok guringe ngono lha iki. Wong ngedum banyu niku kakehan ngombe kok. Jebul pelayanan nggih. Berarti sing
sing enakno rakyate. Ngira nggih. Sedaya dalam startupun ingkang kula hormati menggah perjuanganipun datang lingkungan Cepogo menika. Sing kaping 3 kula aturaken para Tring Sutrisno Budaya Adiluhung panjenengan ingkang kagungan budaya luhur budayane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mergo napa? Mergo Kanjeng Nabi niku saben-saben wulan Sawal mesti nganakno halal bi halal. Sing dinutno pemuda mriki nderek sunah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Singgung rawuhake panjenengan sedaya dipun suwuni pangapunten, mugi-mugi amal saya panjenengan ditampi Gusti Allah, kabeh dosa panjenengan sesami gesang sing ngempal wonten musola, wonten pengawasan dalu menika ugi dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala, sehingga mboten kagungan dosa dateng sesami gesang. Amin Allahumma. Saderengipun tausiah badhe kula aturaken, kula badhe paring panglipur dateng panjenengan supados pinaraanipun panjenengan mboten panas bokonge ngoten nggih. Niki dipun pidhangetaken, awas jengkringane siap. Pedomane wong urip kuwi nganggo sari gomong meh dadi jane nggih napa nggih, cuma sing nutuk jidurku keri dik ne leren ngantuk baleni cah nom ngakon wong tuwa diterusno nek ora usah baleni. Kitab Quran panutane nyuwun sewu Pak Panitia, unine lek rak muni ki mergo sambatan ngono iku temenan lho niku. Lah sapa ngerti ngujug-ujug Bos Wantono nek jujuk nyebar duite rene ya. Hadis Nabi pedoman uga dungdung tak dungdung jereng dungdung tak dungdung jereng tak kentung kentung jereng jereng. Jane iki ngono jane. Lan ijma'ing para sahabat lan kiasing ulama iku dadi pedoman uga ya Rasulullah salamun alaihi ya Rabbi ya Rabbi ala shadi
jenengan. Yayak dhisik Mas, yayak dhisik. Tak tak yayak mriki mawon. Eh, gambusku main dok kono kowe juga ta Mas. Wes. Hop. Senenge sing sugih omahe gedhong mobile papat tur kinclong bojone ayu tur mobleng nanging aja nglirikan ring bojone nanging aja nglirikan ring bojone uang ya Rasul. Sampeyan iki nglirak nglirik bojone wong, bojone sampeyan dadi ceriwis kagian ngomong. Kira iki. Nggih to? Nek nggih tak terusno. Dadi wong wedok aja ceriwis gremengi bojo ra uwis. Bojo pikiran rinolan wangi akhire loron jur cepet mati. Aja mati. Wong wedok ku nek bojone mati ku pikiran kira oke. Wong cepet mari kok dijawab cepet mati. Lho karepe ki piye karepe kowe? Eling-eling nggih. Niki iki kok tak terusno mergo jawabane salah ki wong. Akhire lara muga cepet mari. Ya Rasulullah. Salamun alaihi. Ya Rabbi anshani wa karati azbadayati tambahi bojomu wis mati dijawab mati mau kok sing dhisik kok njur dadi rondo uripmu ijen ra duwe kanca yen wayah bengi turu diincop duda orang kok ora katokan wong kene nek meneh nek ngono jawabane maksude niki nek jenengan diincop duda kok ora katokan berarti dudane niku wong edan seneng sampean dipuji dan soalnya nek edane akeh ki ndung terus ora kethokan niku nek edane sithik kaya kang rubikan
Suwidik tok ya kan? Nah, suwidik tok. Para rawuh ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Panjenengan ngertos halal bihalal ngertos nggih? Ngertos napa dereng? Mergo napa kok dianakno halal bihalal kok saben-saben Sawal tanggal 1 ngantos akhir Sawal. Kira-kira nggih? Mergo ngeten. Kanjeng Nabi niku nate tanglet dateng sahabat. Ya ashabi manil muflisu, eh sahabatku, sopo wong sing diarani bangkrut rak duwe apa-apa. Kanjeng Nabi jawab, qalu al muflisu man la mata alahu wala dirhamalah. Sing diarani wong sing ora duwe apa-apa iku ya iku wong sing ora duwe bondo karo rak duwe donya. Bareng sahabat jawab ngoten iku Kanjeng Nabi matur ngeten, la tidak. Al muflisu man mata hamalatainuhu wa khata'uhu li ghairihi wa wajibahu mir rabbi. Sing diarani wong sing bangkrut ora duwe nikmat wonten alam kubur, ora duwe nikmat wonten alam akhirat, besok niku wong sing mati ijek duwe utang bondo donya karo kanca-kancane. Wong sing mati ijek duwe salah karo kanca-kancane. Wong sing mati ijek duwe utang kewajiban saka pangeran-pangerane. Niku sing diarani al-muflisu. Mula panjenengan sedaya, wonten wulan Sawal menika menawi ngawontenaken pengaosan halal bihalal kados mekaten, niku tujuanipun panjenengan sing pemuda-pemuda niki biasane sing kagungan kelepatan kali panjenengan sedaya, menawi sampun panjenengan paringi pangapunten, berarti dosa-dosane pemuda niku entek. Nek ana wong mati kok jek nggawa dosa dateng sesami gesang, wong mati niku nduk njero kuburan ora bakal entuk nikmat tapi entuke siksane malaikat. Allahumma kok diamini iki lho wong singane malaikat kok diamini. Karung rungokno ngono lho karung rungokno niku. Berarti teng kuburan niku mboten entuk nikmate Allah Subhanahu wa taala. Kuburanipun nggih mboten dipun dadosaken kuburan sing nikmat. Tapi kuburan niku didadekno kuburan sing penuh dengan azab-azab Allah Subhanahu wa taala. Ingkang nglampahaken malaikat mungkar kalih nakir. Naudzu billah. Menawi panjenengan sedaya menika tasih kagungan kesalahan dateng sesami gesang, sesami menungso, jangan berharap. Malah nek Kanjeng Nabi jelasno niku wau diarani kuburan awwalu mangzilin mim manazilil akhirah wa akhiru mangzilin mim manazilid dunya wa man naja minhu wa ma ba'dahu aisar wa illam yanjum minhu wa ma ba'dahu asar. Kuburan iku pertama kali kawitane wong manggon ngincipi alam akhirat, lan kuburan niki terakhir kali menungso ijek manggono alam dunya. Sopo sing mlebu kuburan kok iso selamat saka siksa kubur, benjing ten akhirat wajib mlebu swarga. Amin Allahumma amin. Sopo sing mlebu kuburan kok ora selamat saka siksa kubur, benjing ten akhirat wajib mlebu neraka. Na'udzu billah. Mula halal bihalal niku manfaate kados mekaten. Lah menawi panjenengan sedaya niku sampun dipun tentokake halal bihalal kados mekaten, berarti wis ora duwe dosa dateng sesami gesang. Mula mulyane niku wong sing gelem poso wulan Ramadan niku ngendikane Kanjeng Nabi, man soma Ramadan imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dambihi wa ma ta'akhkhar wa idza atama Ramadanu hatta salasina ayyaman in kana ma taqabla Ramadanu akhir mata syahidan. Wong sing poso wulan Ramadan iki wabeh dosa-dosane di ngapura Gusti Allah taala, amal apike ditampa. Tapi wong sing gelem nindakno poso wulan Ramadan nganti 30 dina
Berarti wong niku nganti mati setelah Ramadan kok mati, matine niku mata syahidan, matine dadi mati syahid. Lah dipun etang ten pundi awet tanggal setunggal Sawal ngantos tanggal 30 Sakban. Nek ana wong sing poso ular Ramadan 30 hari lajeng nek dalu nggih saged salat tarawih terus maca Quran, nek mati niku tanggal setunggal Sawal ngantos tanggal 30 Sakban utawa Ruwah niku matine dadi mati syahid. Allahumma nek mati syahid berarti ten kuburan boten nate nampi laknat utawa azab saking Allah Subhanahu wa taala, tapi ten kuburan niku nampi nikmat saking Allah Subhanahu wa taala ngantos benjang dinten kiamat diunggah noten alam akhirat mlebu swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Nek wis cetha masalah niki wau asur min shalawatan. Bu nyuwun lagu anyar polawas. Turi putih. Ngaten. Padang bulan turi putih. Anyar ki lagu apa? Arab apa Jawa apa India apa? Sing muni India sapa? Lagu India ki lagu pakanane wong sing irunge mbangir mripate blalak-blalak. Nek ana wong irunge pesek kok njaluk lagu India ngono ku iso apa ora? Jajal tak dari India, jajal iso ta ora nerusno. Ya khairal hadi lil anami tasama adfan ala man zada fika gharama. Monggo kandhani kok wong yo aja neko-neko, wong aja neko-neko yo aja nggo piring barang ngono kuwi aja neko-neko ngono kuwi mau. Niku dipun imut-imut nggih, tak ganti Jawa caping gunung ngono nggih. Nah, caping gunung. Awas terbangane. Saben bengi nyawa Jodiwi bareng karo ngantuk iki. Kowe ngarak nutuk apik iki ora dimboi karo panitia lho. Panitia mau wis ngomong kok engko tak imboi ngono ngunine kok nek apik to kan. Lho iki lha media imboi Mas Wantono kandhani kok. Kowe aja kekno aku ra kira sapa kuwi. Aku ki 500 wae. Ngene. Awas siap, kita mau nambahin lho lho. Petinggi barangnya biasanya nih, rak petinggi ya wakilnya biasanya ya munggah serga munggah. Ini tidak munggah rak main. Oke, cobi tak terus nih. Iyan memanjang monggaro janur kuning. Kita iki koyo anjen sambatan iki kita ya. Ya Allah Gusti, Gusti. Tak terusno. Kembang wae wetakon gunungku. Oh.
maksudnya jarak panitia ada rok mikir ngono. Aku kene ana wong nom semangat ngene aku ya seneng. Wis ora usah diduduk, tinggal ngono panitia terus lho ya. Bancitan sarwi jenang. Ayo duk, ora usah diduduk kok. Kandani kok. Kandani ora usah diduduk kok. Duite iki durung metu, duite durung apa? Kita iki amplope kita ya meh dikekno. Bendarane sisan kita ya. Munggah ra apa-apa, ra apa-apa. Ora usah diduduk nggih. Ah, dingko sing nerusno biduan wedok. Panas udan. Ayo duk, Neng. Ul. Ayo duk. Panas udan. Terus udan panas. Langsung diunggahi calanang iki. Oke, Nduk, anggere suarane apik timbo iki. Capinge, Nduk, capinge iki nganggo cengkok ayam ketawa. Ayo. Aling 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 caping gunung. Sik. Sik. Iki kita iki njaluk duit munggah kita ya petane. Ketara dielekno ngono. Panas udan. Udan panas linga. Ngono lho, Nduk. Rodok kentir lho, kemayu ngono lho. Lho, kalau rodok kentir sithik duwite munggah ngono ne. Lah terus sing capinge kuwi nganggo cengkok ayam ketawa. Capi gunung baleni Nduk. Ayo wis pokoke jenglingane mantep. Baleni Nduk camping karo ngorok. Ayo ayam ketawa iku cengkoke Mas Rubicon ra ngerti iki Mas Rubicon iku. Gunung muga-muga nek ul narik muga-muga ana sing wani munggah rene. Amin Allahumma amin. Ayo Nduk. Caping gunung kurang sih di ya Allah gusti dong orang nunggan najan waton sarwi lanang inumane banyu dawahaken burdah mati Ahmad Al-Busyiri. Ya Rabbi bil Mustafa balil maqam.
derajat syafaat tunggu likuli hauli awalimu ta'imi. Dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Menungso niki nek badhe kapundhut supaya ora kena godha siksa kubur, ora kena godha siksa neraka, mula panjenengan sedaya kedah memahami menapa ingkang dados dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi dawuh lewat hadisipun Sahih Tur Ammar. Kanjeng Nabi niku ngendika ngeten, lakinu mauntakum bila ilaha illallah qabla mamatihi wa ba'da dafnihi. Sing Allah kok suwidi ya, sing Allah buanter ki biasane mlebu swarga bareng karo Kanjeng Nabi. Pas nduk mburine. Sing Allah indi-indi ki mlebu swarga iku jarake 3 kilo karo Kanjeng Nabi nduk mburi watu. Pas Kanjeng Nabi mlampah sak rombongan karo sing swara banter ki mau, Kanjeng Nabi duki pertigaan kanan swarga kiri neraka. Kanjeng Nabi belok kanan munggah mlebu swarga. Sing jarake 3 kilo pas Kanjeng Nabi menggok niku mboten ngertos, akhirnya tekan pertigaan kanan tah kiri, kanan kiri, kanan kiri, kanan kiri, akhirnya belok kiri mlebu neraka. Allahumma na'udzu na'udzubillah. Mula jenengan iki ati-ati nek ana dawuhe Kanjeng Nabi, nek ana dawuhe Gusti Allah diwaca kiai, nek sambian krungu iku cepet-cepet Allah, ngoten nggih. Tak baleni engko nek dak ana sing Allah, muga-muga sing dak ana sing dak nganggo Allah iki mau muga-muga besok ra roh swarga min Allahumma. Aja diamini. Lakinu mauntakum bila ilaha illallah qabla mamatihi wa ba'da dafnihi. Alhamdulillah mlebu swarga kabeh, amin Allahumma. Padha nuntuna sira kabeh ing dulur ira kang arep mati kabeh
dituntun nganggo kalimah la ilaha illallah. Dok talinganipun ingkang tengen. Mangkene wis disareke uga dituntun aku urip lan mati netepi kalimah la ilaha illallah. Berarti jenengan iku kagungan sederek sing arep kapundhut Kanjeng Nabi memerintahi panjenengan kon bimbing nganggo kalimah la ilaha illallah tentalinganipun ingkang tengen tangane disedekepno. Tangane disedekepno. Nek sampean mboten bimbing kalimah thayyibah ngoten niku wau sing mati kok didisiki iblis. Iblis niku nek ana wong Islam terutama wong cepogo mriki, gethakan mriki. Nek arep mati, iblis mesti nggawa nampan isine banyu rong gelas. Siji banyu es dingin, loro banyu putih dingin, ditawarno wong sing arep mati. Lah keadaan wong sing arep mati niku rasane awit driji sikil munggah mendhuwur iku panas kabeh ngantos tekan gorokan niku nganti ora iso ambekan. Di saat panas niku iblis menawarkan air banyu susu sing dingin karo banyu es dingin. Biasane niku ditawarno. Iblis niku tidak memberikan begitu saja, tapi iblis niku memberikan dengan napa niku imbalan nasihati. Dados wong sing arep mati ditakoni dhisik, sing lara panas ki apamu? Awit sikil mau Pak Iblis wis nganti tekan dhuwur, wis tekan dodo, pun tekan gorokan. Nek kowe kepengin gorokanmu adem, ces kowe kudune ngombe banyu rong gelas iki. Akhire tangane sing arep mati niku nggayuh banyu sing digawa iblis. Iblis niku tidak menyerahkan begitu saja, iblis tapi membimbing kowe kudune iso maca ya ilahaini warabbaini. Nek wis iso maca ya ilahaini warabbaini, terus kowe ngombe iki panasmu ilang kabeh, kowe dadi nikmat. Wong niku nek arep mati kok diwacakno ya ilahaini warabbaini niku anut, berarti matine wis ora mati Islam tapi dadi mati kafir. Berarti ora ketompo. Berarti wis ora nggawa iman dateng Allah Subhanahu wa taala. Nek wis ora nggawa iman dateng Allah Subhanahu wa taala, matine wis mati kafir. Mula panjenengan nek kagungan sederek badhe kapundhut bimbingan tentalinganipun ingkang tengen kanthi waosan kalimah thayyibah la ilaha illallah la ilaha illallah. Tangane disedekepno langsung, aja nganti entuk napa niku nampa banyu saka iblis. Paham nggih Bu nggih? Cetha nggih? Menawi sampun cetha sampun gamblang panjenengan iki nek duwe dulur kok iso dibimbing la ilaha illallah terus manut terus nyawane ilang. Lah niki sing paling istimewa. Gelem manut la ilaha illallah terus nyawane ilang. Ngoten niku ngendikane Kanjeng Nabi, man akhiro kalamihi la ilaha illallah takhalal jannah. Sinten ucapan terakhir kok gelem nyebut asmane Gusti Allah Taala la ilaha illallah bariku terus nyawane metu. Wong niku bakal mlebu swarga. Amin Allahumma. Amin. Cetha nggih? Ting kula nek panjenengan sedaya kagungan derek badhe kapundhut bimbingan talinganipun ingkang tengen. Menawi sampun cetha sampun gamblang dipun terasaken Kanjeng Nabi memerintahi kula panjenengan sedaya malih dateng mayit-mayit panjenengan. Perintahe Kanjeng Nabi ngeten, wa akri'u mautakum biyasin ila akhiri surah wa kalimatin thayyibah. Sing Allah banter kek mburi kene tok. Kono banter, kene banter sing kono ra patek banter. Mboten mireng malah. Ya. Perintahipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam panjenengan iki nek wis nyoto-nyoto duwe dulur kapundhut Kanjeng Nabi merintahi kon padha macakno surat Yasin nganti akhir. Bar Yasin dipun rasakaken tahlilanipun la ilaha illallah la ilaha illallah terus ditutup kanthi donga. Supaya napa? Supaya ahli kubur panjenengan sing wis diwacakno Yasin iki
dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala, ten kuburan bakal niki ora bakal nampa laknat saking malaikat loro. Ten kuburan ora badhe nampi azab saking malaikat loro amarga wis diwacakno Yasin. Mergo Yasin niku suratipun Allah Subhanahu wa taala, kalamipun Allah Subhanahu wa taala. Lah kalam niku nek dipun waca kanggo mayit, mayite niku iso dislametno sangka siksa kubur. Cetho. Malah nek Gusti Allah taala ndadosaken niku innallaha ja'alal mushafa insanan qorinan fi qabril mayit. Sak temene Gusti Allah taala niku nggawe mushaf Quran ku digawe menungso. Menungso niki mangke dadi kancane wong sing mati sing dikirim niku ten jero kuburan. Nek arep ditakoni malaikat mungkar nakir kasar niku berarti mushaf Quran niku sing dadi menungso nantang karo malaikat mungkar nakir, akhire malaikat mungkar nakir iku dadi malaikat sing alus nakoni wong sing mati nggih alus. Muga-muga panjenengan besok nek wis do mati ya dipun tampi Gusti Allah taala, dipun paringi rencang dene Allah Subhanahu wa taala saking mushaf Quran. Amin Allahumma amin. Menawi sampun cetha sampun gamblang masalah Yasin kalih tahlile kalih dungane asum meneh selawatan niki jaluk lagu Jawane apa Arab apa India. Turip putih nggih. Jongko tingkir. Iku sing dipilih iki sing diaku kok bingung aku. Jongko tingkir ya. Jongko tingkir. Jongko tingkir iku wali. Wiwit alit dados santri Kanjeng Sunan Kalijaga tinambah sedaya sejak rakyat Demak Bintara nampi Joko tingkirkan mulia. Ayo duk, Joko tingkir duk, mulai dados. Salatullah salamullah ala ta'ala rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ya Allah, di ahli al-Badri ya Allah.
Tugu Joko Tingkir sampun paring panglipur. Mugi-mugi penggalipun reno. Amin. Allahumma. Amin. Amin.